Ayo santri potong aji. Luru ilmu ing agama. Kanggo sangu akhir. Donga dikir lan solawat aja ninggal no sembayang pasrah marang Kang Moho Agung Insya Allah kasembatan ngawiti insan kelawan moci paling batiran kang paling dikir lan solawat aja ning
tinggal no sembayang. Pasrah marang Kang Moho Agung, insya Allah kasembahatan ngawiti engsa. Allahu Akbar.